Tasisian part ngi pidang sumhai pi baro syakanika channel kejengi bangi kerman babaro pia syai pia klainud. Sungguh subscribe ikanika channel bat kemauan turn on new notification bell kanang bapinum do iki videos ki binga upload. Sa follow ru ya ke Instagram kejengi lada kumno pikom ya like iki video support ke YouTube lani pimju yo iki notifications.